Kabar sing gawe warga Malahayu kada khawatir. Anak bocah cilik jenenge Raka umure 7 tahun sing dilaporake ilang nalika lagi bareng keluargane. Miturut warga, bocah sing ilang mau nganti saiki durung ketemu. Warga lan petugas saiki bebarengan goleki bocah sing ilang mau. Tonton Aku Hala saiki kita bakal nyambung karo reporter kanggo nganti kahanan ing lapangan. Lah aku saiki ana ing Malahayu. Bocah jenenge Raka dilaporake ilang nalika lagi dolan bareng keluargane. Kedadian iki yang gawe warga sekitar pada was-was. Saksi sing weruh kedadian, saiki aku bareng karo narasumber, aya dirungokke keterangane. Baru bocah kuwi mlaku dhewe ing swatara Malahayu. Bocah kuwi katon bingung lan kayang. Saiki warga lan petugas isi terus goleki bocah sing ilang ing Malahayu. Kanggo sapa wae sing duweni informasi tulung lapor marang petugas terdekat. Muga-muga bocah mau bisa cepet ketemu lan balik marang keluargane. Kanthi selamat, Aku Hala pamit undur diri, matur nuwun.